Wong anyaran kiai, sampean tak ceritani. Saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat, angger ana tahlilan, ana apa-apa sing diundang masyarakat itu kula. Kula niku anggere teko tepat jam 06.30. Niku wong-wong mesti teko jam 06.45. Itu biasa. Kiai-kiai kuno dhisik mesti terlambat. Kiai di desa saya itu tiga. Rata-rata dia ada terlambat. Pas kula niku teko awal terus sampai tiga kali. Ngomong sesuk sungkan, mosok kalah dhisik mbek Gus Baha. Sesuk tiang-tiang takok, ora tersinggung Gus, jenengan teko awal ora ono kancane. Agama zaman akhir nasibnya kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam, awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian tuh awam, tapi awam yang kriminal, kata. Coba kalau urusan agama sama terlambat sampai seperempat jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli Pahala Kencana atau bis apa ke Jakarta. 03.30 itu wis ning Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, 03.30 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum satu jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT malah sampean sak jam sedurunge santri subuh. Lu kalau sampean awam, awam total, saya tidak tersinggung. BLT yo terlambat, tiket bis yo terlambat, pesawat yo terlambat. Oke, agama juga apa Ini tidak, ini kriminal. Itu sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina di aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Lah saiki misalnya Pangeran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Apa mau mureng-mureng tenan. Saya mboten wani terus, wedi tenan. Pokoknya saiki cekeli, satu sitok, Pangeran jo kalah mbek tiket bis. Wis iku tok sapa ilmune wis ora angel-angel, rasa dalil-dalilan. Ya ini contoh ghirah. Contoh apa? Contoh ghirah. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti ya biasa saja melihat fenomena itu. Ya. Mana kalau ngaji teng putih-putih tepat waktu, tak hormati betul. Mau saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bis juga hormat. Masa ngaji saya? Nah, harusnya lebih hormat. Lho kula nak ngaji, cek ngaji teng mriki, cek teng putih-putih. Misale ngantuk nggih ngopi tenan. Misalnya ora duwe duit, duit tenan, pokoke pas ngaji kudu ayem, tak ilmu tenan. Mboten kok wong-wong ngaji ngantuk wango, bar iku halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Wong ape tuku rokok wae roh regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak. Bareng ngaji halamane ra roh. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup. Gus terlambat, paham. Biar tahu ini contoh ghirah. Ini contoh apa? Dan ghirah ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bolak-balik matur, ketika para sahabat itu cengeng karena tangannya luka, karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang. Mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak. Diwarai Quran, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum. Wong kafir lho gendo-gendo iku wani luka. Mau demi kekafir. Kowe jare demi Pangeran luka samene gegerem gak karu. Kulo sakniki di jamaah teng Bojonegoro. Sakniki sebagian pun tahajud. Gara-gara nggih mandi, oleh provokasi kula mandi. Maling ayam, maling pitik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. Ini 03.30 itu tangi, ora kanyeben kathokan cekak nyolong pitik. Wong kowe trimo tahajud kok sambat kanyeben. Jadi Allah itu sering punya tradisi, orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang soleh. Lho kalau kadang nyai yo wedi. Artinya wedi ku iso mangan ta ora? Ngiyai yo ngeten iki rapati prospek ngeten. Kadang yo secara basariah kadang kula wedi. Lah tapi kula nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ora mesti prospek. Wong sing dadi lonte puluhan tahun kere yo pirang-pirang. Lho sing istiqomah ya akeh. Kok kita dadi ngiyai ra prospek ora wani istiqomah. Wong sing dadi wong nakal iku akeh sing tetep kere tapi istiqomah. Kita dadi wong soleh kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa sing latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sampean jadi bandar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur. Hidup. Sudah gitu persaingan antar bandar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Kita dadi wong soleh gak dinyali, gak dinamo. Ono ninja wedine ora karuan, pelor diuntali, geger ora karuan. Lho, kula tenan, Pak Wae ninja niku kula santri kula kadang, kula penggemar kula nggih kathah. Gus, Gus, maca-maca apa ta apa tak nguntal apa ta. Aku jamu. Cangkemmu kiai sing mbok latih. Yo wis biasa, wong maksiat-maksiate wani mati kok, aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Bangunnya aku wong soleh model apa ini? Aku wong soleh model. Kan kula kiai pede, Pak pede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong soleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini wong, "إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون." Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang وترجون من الله ما لا يرجون. Kita roja ning Allah gak wani. Kula wingi cerita nggih teng jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane mung 3000. Kaji paling banter 4000 rupiah. Isih larang dhuwit parkir. Lah kok mboten sepundi? Nak umure wong rata-rata 60 tahun. Kaji mung 30 juta. Sampean nabung sedina 3000 iku sak wulan iku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nak sak wulan entuk 90.000, 10 wulan niku wis entuk pinten? Pinten? 900. 900. Ping 60 tahun niku berarti kayak di duit 60 juta. Di wong nak sedina buat duit 3000, 60 tahun di duit 60 juta. Kaji mau 30 tahun, berarti regane kaji 1500 malah, ras 3000 batal. Regane kaji mau per hari 1500. Makanya kula nu sering ya diskusi mbek para kiai, cobalah umat ini dilatih rasional. Rasio, makanya ya, mandu agama itu harus بالعلم, ojo mau mbok kira tok, kaji ganjaran ngene ngene. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat kikir itu hilang, katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang mlebu terminal, peron. Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir, lebih murah timbang uang napa? Kalau gue hitung satu hari itu 2000, apa 3000, itu saumurem itu duit 60 juta. Lah nak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1000. Lu ngono kehilangan 30 juta gegere ra karuan. Ngekei Pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1500. Ini contoh hero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hero itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ono hero blas, gak ono sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa keluyuran. Nak ora wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nu nangis. Nangis kula. Ya ya kadang sing soleh wae turu. Sing nakal wae wani di aksi nganti malam hari. Sing soleh malah do kemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan jogo teritorial. Kadang kita jadi wong soleh ku cemen. Wedinane ora karuan. Sampai awake dibentengi fisik, dibentengi jimat. Macam. Cara kula wis ora usah wedi. Iya begini. Ini contoh-contoh ghiro, kalau tidak dalam konteks apa, contoh ghiro. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya, di kitab Afatil Uzlah, sampai cari nanti, kitab Afatil nopo Uzlah. Ini beliau cerita, ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, wong soleh kabeh gak diridani. Terus nabi itu takut Pangeran, "Kenapa ya Robbi?" Jare Pangeran, karena gak pernah kepengen radi seno Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dikira, jadi Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro Kota Baru. Piye to? Bumi ning kene tetep ae Pangeran. Lho, kok Pangeran ora disembah? Lho, wong ning kene ya tetep mangan rezekine Pangeran, Pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya ghirah begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lho, ning kene lah wong ayo ning bumine Pangeran, ning kene lah wong ora mangan rezekine. Kok Pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya ghirah begitu. Kemudian lewat ghirah itu mungkin kita punya keputusan, ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin, sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya nopo? Ghirah. Kalau orang Amerika saja punya ghirah untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya ghirah untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru, karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh? Nah, ini sing mari soleh kriminal iku ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning ndi iso dikembangno wong dolim, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman, tak anggep mawon kula wis nandingi wong dolim, duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe utang jasa sampe kula tak ya maksudnya ben roh sampean asal usule. Gamane nak wong dolim iso duwe cabang kedoliman, mosok wong soleh ra duwe cabang kesolehan, kok repot to iki, nerangno pokoke angel lho. Mulane Mustofa tak omong kowe soleh lah ora ngarah dadi wali, ora ana takok tak omong. Nek dibaptis ngenten iki ben umat soleh maksudnya. Ndak, biar sampean tahu, selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh-soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Gamane ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim Badan Narkoba Pusat duwe cabang ning ndi. Niklap pusat di cabang ning ndi. Bar pusat di cabang ning ndi. Lho, wong saleh kok engko wah mar betutut. Wis ngono jaman tukaran mbek bojone. Ben tukaran diadu adol tawakal. Wes ning dunya sementara kere lah. Malah agama digawa-gawa go alasan kere. Kita miskin memang enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu melarat kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang, itu yang kita nangis. Jangan salah paham, ya. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang, wis lampu apa? Merah.